Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, selamat malam. Wilujeng dalu, jum. Ya ampun ketemu. Kangen ora sedino tak tinggal lu. Wah jane, jane asini kepinginnya dadi siji terus. Tapi si Ben Dino Benbengi yo. Mbak Elisa, ya. Nah, kebetulan sangat jenengan mau wis diharap-harap karo Pak Kadus, karo panitia. Oh je. Samar nek ora rawuh. Lah kula pun kasik, kula wau jam 09.00 pun dugi mriki kok. Mosok jam 09.00 yo. Tesih talu. Oh, jam 09.00 malam ini. Iya. Oh, jam 09.00 pun dugi mriki. Tesih talu udah nyampe sini aku, tapi panitia ki wis do nunggu tapi tak tinggal melayu. Aku tinggal melayu. Aku poyo aku. Wah. Tadi aku kan di situ tapi kamar mandinya kan kebuka. Lah aku isin aku wis ngene ki, aduh kok ketok, enggak jadi Pak, aku cari yang di dalam aja. Iya. Terus aku cari sing di dalam. Matur nuwun banget rawuhe Mbak Elisa. Ini ini kebetulan rawuh di daleman. Lah sini ini daleman lagi. Iya. Lah kemarin kan di daleman yo. Loh kemarin kan daleman pagi, daleman Pogalan sana. Kuwi daleman sing wingi rada nyelempit. Heeh. Nyelempit yang daleman wingi rada nyelempit nek ya, tapi ini bukan terbuka ini. Urusan daleman tapi bukan daleman pakaian lho ini lho. Ya duduk pikiranmu kuwi sing corok kok. Apa wingi sampean ngene daleman pakaian? Daleman daerah nggon. Oh, daerah heeh. Oh. Wingi kan itu, daleman kidul. Heeh, itu ndak kidul. Kromone apa? Ya kidul ya kidul. Loh, nek lor ler. Ler. Berarti kidul ya kidel. Oh, ayo. Oh, ya bener kowe wis aku manut karo kowe. Lah nggih, wong lor. Elisa, ini di daleman dan kebetulan sinilah yang bisa melahirkan putra daerah asli sini yang menjadi bupati Bupati Magelang itu Pak Zainal Arifin. Iya. Aduh luar biasa menika dalemipun. Inggih, dalemipun wonten mriku kidul. Mosok iki kene le turu ya ora. Eh, daleme kono ya. Ngendi? Daleme kono. Oh, mriku. Oh, iya. Oh, mriki latare. Mereka lapangan untuk ini lapangan dusun daleman. Lapangan dusun daleman. Lapangan dusun daleman. Oh, menika berarti neng gini Pak Zainal Arifin. Iya betul. Once, kulon dari dedongo mugi-mugi Pak Zainal Arifin. Amanah anggenipun mimpin menika Kabupaten Magelang. Sudah dua kali periode. Sampun dua kali periode, ya. Nggih. Panjenengan mang kerep-kerep nanggap wayang, Pak. Nek pon kerep nanggap wayang, mesti sesuk nambah meneh periode. Nggih. Mbok menawi to. Nggih, mugi-mugi. Ning temtunipun ngene Mbak Elisa, niki yo perti dusun, niki yo saparan. Oh niki nggih saparan. Nge. Tapi kula niku gumun kalih pakis tuh luar biasa. Luar biasa niku. Lah yo Pak Jumbo ki lho, mubeng pakis yo recep yo saparan kok rantek-entek yo pakis pirang titik pirang-pirang pakis iki. Lho karena kalau di pakis itu nganu nyekel banget. Kenceng banget dengan nilai tradisi adat istiadat. Jadi neng ngendi-ngendi tetep kabeh wayangan. Tetep wayangan. Pirang daerah iki sesok kacek 100 meter ya wayangan. Wayangan. Elok tenan yo. Ya, ya wayangan di sini tuh tidak mesti tiap desa, bisa tiap dusun wayangan. Tiap dusun. Ya. Hebat tenan iki. Wis pakes kaya ngono isih dong menjunjung kabudayaan terus saiki duwe channel yo sing melu mengshoot atau maksud kebudayaan. Aku tetap angkat topi buat LA Channel karena yeah. Aku sering lihat juga enggak cuman wayangan tapi juga kebudayaan-kebudayaan diangkat. Kuwi yo seko bocah-bocahe dhewe to. Bocah, mana mung bocah ting klantung nganggur. Ting klantung ya apa? Ngene-ngene. Eh. Apa? Ting klantung iki bocah pengangguran. Oh, nganggur. Ning dolan ngalor ngidul ora digawean, dilumpukke. Iya, semua orang pakis to. Hah? Orang-orang orang muda pakis semua. Heeh. Kanoman-kanoman pakis, terus dikandani karo Pak Lurah. Mbok timbang kowe ming dolan nganggur ora ono manfaate. Nyo tak tumbaske kamera. Mbok gawe nganu, gawe channel apa. Itu kie. Yang numbaske Pak Lurah. Pak Lurah pertamanya cuma ada kamera satu. Siji to. Siji tok. Lah iki kok akeh sedoso ono. Siji loro sekawan doso gangsal kabeh. Iki terang-terangan bocah-bocah kuwi wani spekulasi tok do nyewa. Oh nyewa? Ah, nyewa. Terus yang bayar siapa? Lah yang bayar kok ya kedongang ya suka aku sing bayar. Oh lah gelem pahit dalang elok ya, tenang. Ya aku piye tau. Kabeh mung ya kanggo tujuannya mengurangi bocah-bocah dodolan kelantung kang ora genah. Wah ya muga-muga bariki engko sansaya ngrembaka akeh sing do ngenai donatur mbok menawa to. Tur iki ulang tahun lho Mbak Elisa. Iki ulang tahun. Channel ini ulang tahun. Selamat ulang tahun kapeng set tunggal berarti. Nggih, nggih, tunggal tahun, sampe tunggal tahun. Elak tenan, ya ora nyongko ya. Setahun yang lalu wes ketemu aku durung. Iya, sudah ning channelnya belum pakai ele. Belum. Oh, nggih, mugi-mugi ele channel sakit ngrembaka. Amin. Semakin amin. Mengibarkan ngerek genderone wong pakis ya, iya. Semakin apa dadi Indonesia iso mengenal pakis lewat ele channel. Iya, harapan-harapan ke depan memang ingin
untuk Kecamatan Pakis itu mendunia. Mendunia, amin. Muka-muka. Dengan kebudayaannya, dengan apapun itu iya. Pokoknya bisa mendunia. Hal yang positif. Seneng iki cancan nom cetok gelem nguri-uri kabudayaan biasanya diuripi karo budayaan. Niku. Contohnya iki lho. Oh ada. Aku mbiyen bocah opo pangan mung rengginan ini. Saiki gleleng to. Gleleng. Wah, dian tenan. Ngeri Mbak Elisa iki. Ya mergo budaya kuwi mau kandhani kok. Ning ning kula ya gumun karo sampean. Pripun? Iki gak panjenengan iki tenan lho, Mbak. Nek saya dengar-dengar penyanyi S3. Calon S3 toh? Calon. Nah, calon masih S3. OTW, masih. Paling tidak kan sampean iki tujuane kan kerjaane ora ming nggon panggung ke panggung. Iya. Paling tidak sampean kantor atau mungkin jadi dosen dan apapun lah. Aku nyatani sampean kok ya nang panggung. Waduh nek nggon panggung ki apa ya? Bikin hati tuh senang. Ya gitu enggak? Misalnya jenengan diparingi kawean ning pemerintahan opo-opo ngono kuwi, jenengan wis tau mayang. Mesti kangen mayang, ora? Wah, pancen dong. Ngono, aku juga. Besok misalnya aku luwih sukses meneh saka iki mbok meno. Ya, ya muga-muga. Nah, esok mesti aku kepengin nyinden. Oh, karena iya. Beda ning kene sowan ketemu warga, ketemu Pak Dalang, ketemu kanca-kanca sinden, pradongo ngono. Rasane itu enggak bisa dinilai, enggak bisa ternilai. Luar biasa, iya, ayam tentrem ngono. Bahagia pokoknya. Bahagia. Mbak Elisa. Ya, iki nuwun sewu kanthi wontenipun ulang tahun channel Ele menika. Muga-muga mang support Mbak supaya esok iso dadi channel yang remboko, iso ngangkat kebudayaan Pakis yang ada. Dalang ora minggu lo dewi. Dalang kata Pakis itu banyak sekali. Onten pinten? Ah, banyak sekali. Ada orang tua saya Pak Kuat. Pak Kuat. Itu juga dalang. Banyak ya. Terus ada lagi Pak Triyono itu juga dalang. Ada lagi Pak Widodo juga dalang. Oh, iya. Ya, kan? Terus anak saya juga dalang itu senior saya walaupun anak saya. Kok iso? Wah, bocah gayeng nek karo bapakne, galak. Malah wedi karo anakmu dhewe. Ha, iki nek ora ana pengendaliane lanjut kepriye? Wong iki urip kudu ana kendaline. Oh iya bener. Iya ta? Wong urip kudu ana kendaline, ora ana kendaline mbablas. Blong reme, ya ta? Tapi emang harus gitu ya kebon nusu gudel. Sekarang nek misale kita enggak nanya sama yang muda, iku ketinggalan zaman. Sing canom-nom biasane update lah wis sing marake iso munggah sing tuwa-tuwa. Wah, terima kasih idine cemerlang sampean. Ngono kan. Elisa ya padahal cerdas. Oke, Mbak Elisa. Okay. Sowan wonten daleman donga sampe yang pamuji sampe yang kanggo warga. Iki acaranipun tetep merti desa. Merti desa. Yeah. Oke. Okay. Saatnya berdoa. Kulon derek de donga. Iki sing teko kata, sing raeh napa nek teko iki? Rawuh. Rawuh kata, mugi-mugi engkang rawuh wonten mriki sedaya pinaringan panjang yuswa, pinaringan sehat, rejekinipun lumintu luber-luber. Heeh. Anake kabeh do sukses kabeh. Terus sing duwe utang yo ndang iso kesaur utange. Heeh, iya. Terus sing duwe bengkel ya akeh ban sing rada jeblok. Ah, kuwi dong ora apik. Piye ya nek bengkel? Ya nek sing dadi bengkel ya tetep apa kuwi ana wong dandake motor. Onten ya. Onten lancar kata sik servis. Oh, kasih servis. Ning aja ana ban jeblok, kang ban durung ganti jeblok wis diganti ngono lho. Oh iya. Ngono. Kabeh slamet pokoke, kabeh slamet. Terus sing do bakul cilok. Dang rabi, kon mandang rabi. Emang sing bakul cilok ki rung rabi. Tenane. Haro aku ye. Hah? Ya kuwi ditunjuk. Nggih, sampun. Dongakake napa mele sing didongake sing. Yes, sing pokok dongane kanggo warga kabeh tumuju nang bareng kaapian bali sing. Nggih, tapi sing utama wonten merti dusa niku bersih desa sing kudu diresiki niku atine. Atine, betul. Apa sing dadi sing misale dalam bertetangga wak dhewe ana masalah windang diresiki. Dadi ben iso rukun kabeh wargane gotong royong sayur rukun. Nggih. Tanjung Kimpul. Heh. Arti. Ora rukun kok Tanjung Kimpul. Kowe iki nek ora gelalengan mbok ya ora sah apa-apa. Ya, Mbak Elisa. Nggih. Ngaturke pisungsung tembang Mbak Elisa. Pisungsung tembang. Nggih, monggo arep ngaturke tembang. Sesuai dengan permintaan salah satu tadi ada tembang kangen ya. Iya, ada tembang kangen. Oke, nanti aku bawa nih terus masuknya ke tembang kangen. Oke, tembang kangen. Menunjukkan kekangenanku pada warga Daleman. Ih, pamiyarso banget sing meresahi. Daleman iki berarti jeruan nek jowone. Jeruan. Heeh, jeruan. Daleman iki jeruan. Usus ati. Heeh, ayo. Peru.
empedu. Apa ya? Saya golek bawa. Nah, aku mumet ya melu Pak Jumbo terus sih bawa kontak suwi-suwi. Heh. Melu Pak Jumbo terus itu loh bawa aku lama-lama habis. Ya enggak apa-apa, enggak habis. Besok ketemu lagi, besok ketemu meneh, ketemu meneh, ketemu meneh. Iya, mengko besok sore ya ketemu lagi ya. Besok ketemu lagi. Tapi enggak sama Mbak Tatin ya sing besok. Oh, besok enggak. Wah, wis jelek aku Tatin. Sangit. Wah, sisi bosen itu Pak. Wah, sanggane sing abot. Iya, piye wong wong saiki bola-bali kanu cara ngadeg ngono kae nyanyi. Ya ming ngono kuwi ora ubah ra apa. Ha niku. Ming dudung dudung. Wes. Ngono kuwi mongko pipanganane kudu akeh sajene. Weh, apa? Wah, jan. Kuwi mau sate. Sate paling ora ya sak porsi. Sak porsi 10 tusuk. Iya, 10 tusuk. Nek carane lele papat wingi kae. Repot to. Ya ampun, ya ampun. Angel. Neng aku ya seneng lho Mbak Elisa. Ono Mbak Tatin ki ya ada sisi soklek jenes. Sisi sengit. Sengit. Heeh, tapi ya ono sisi senenge merindukan. Oh. Mbak Tatin setiap teko kuwi nggawa penonton akeh. Lah iya fans e akeh. Ah, fane akeh. Sing di fans iki opo no lho piye? Ah, ya aku ya gumen kuwi. Jadi iki do nyawang opo ngene lho. Kuwi lho. Apa to Mbak? Waduh. Sok cantik to. Ah iya. Main sak ngono kae. Oh, mana aku tahu. Mana yang ketaman wayang tepang wangkang ayo iki perutan kula saking Kalimantan Timur ya meresani nonton. Kalim, wah ya. Jauh ya, nih, luar biasa. Anak. Ini bukti mengerembokon Ele Channel loh. Wes ya. Ditonton di Kalimantan, Sumatera, Sulawesi. Iki saka Kalimantan Timur mengko ngersake jendang gula. Waduh. Ana tindira. Renek wong ning BA kok padhe nyuwun. Iki perunan masuk njaluk nganu. Oh, nek perunan gratis. Gratis perunan. Oh, ya oke lah. Susah lamun ten lale no darmane kedah su niki Bapak Abdi Dalem. Bapak Abdi Dalem. Pak Kuat Abdi Dalem. Pak Kuat. Abdine Bapak Bupati mengko ngersake lagon ilir-ilir. Oh, kagem benerane Bapak Aziz, ha? Kuat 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 siapa? Pak Kuat. Oh iya. Pak Kuat Muneng. Muneng. Senatian hamong sedih lo nambani sesameng hati ye. Ini dilanggamin dulu bisa Mas biar alose nanti baru dangdut gitu loh. Oh ya wes oke okay saja tembang kangennya tembang kangen ya. Wah ya wengi utan krimes ra wes wes banyu kang tumetes dan diseksi kanku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jero tekanku
Yeah.